itu demungnya ramil tenan nanti rokok rata kayak iwe rek soalnya aku dodol dapat rata kayak iwe weh timbang handet towo lolah lagu ning pisane kok marah kayak kleru sireten nganu kak kabion dawet Abian aku dawet. Saya gak gawe ya mas. Orang sosok nek poso. Orang nganggo. Orang nganggo dawet. Nganggo ya mas. Kuwi kuwi to. Dudek wice ya. Oh. Diulang tah malah lali aku. Timbang handetowo. Wes, wi bawa. Sapa wange mong tekan kono. Walah nganti dokter resi magonge ora ditutuk. Ora konsentrasi soalnya do gething ro aku. Ora apa-apa Mas. Tak dongake do bagian suara sehat selalu ya. Amin. Amin. Sek aku pak kono. Ukuran 3x4 lho. Pos piro to? Hah? Pos piro? Biasane pos sing terakhir ngono kae to. Oh iya, kalau-kalau ya pos iki sik nyambung neh ya. Pos pengumben ngono. Tasik nekne, tasik. Ibote ya tasik nek. Tos apa pos? Gah sing kene to. Kae kon mesti tos kabeh ro to. Gah. Mas Donan kok ya. Unyil, unyil, unyil. Mas unyil kaduan. Gumrekut repot-repot ningal lagi wolak walek ko osong sapa wangi narapin do Oh,
kasih Mas Perfadli. Sehat selalu ya Mas. Ku merekut rambut, rambut dengan Mas Donanya aku deg-degan aslinya. Lah kok deg-degan kenapa nak? Ya aku ki lagi ajaran dong Mas, jadi ini aku nek salah ngunuhi kadang ini kok kleru. Oh iya. Jadi ini aku dupakem ngeleng-ngeleng kendangannya Mas Donan. Ngati-ngati aku nek diajar karo Mas Donan. Yo nek diajar ora wong kaya wis kancaku kok. Lah ajarannya ajaran. Ajaran nyanyi Mas. Oh ajaran nyanyi. Oke. Yeah.
Sejak Arab mundur lagi. Sejak Arab mundur lagi.